Monggo sinuwun Doronggung kula aturi jengkarcang ing Palenggan nuju ing sasana panganggonan. Monggo Bapak Mujiono Mas Manten juga kalian Kang Putra. Nias mriki mawon Bapak. Nias mriki mawon mboten apa-apa. Penake Amit Pak Desiter. apa sedyane kelakon. Sini Mas Manten. Mas Manten di sebelah sini, Mbak Manten sebelah sini. Nah, soalnya nanti Mbak Manten kalau di sebelah sini kan bukan muhrim, kalau sama Masnya Alah padune. Padune jenggol. Iku kesempatan aku gandeng Pak Muji. Kalau mang pengen keten Australia derek putrane. Risi, Mbak. Risi. Iki asline arek omong gila ngono. Nuwun sewu Mas Gareng. Wonten dawuh Pak Muji. Kula niku estunipun Kang Leres menawi nyebat Apri kalian Mimin kok Mbak napa Mas to? Oh, tergantung kebutuhan, Pak. Nek dijak jago nggih, Mbak. Nek wayah benake gendeng nggih, Mas, ngoten mawon. Mbak Mas. Kok Mbak Mas. Namung menawi ningali Pasuryane nggih rainipun. nggih kok rai naga. Parapanipun ngaten nggih. Nggih kok katingal ayu sanget nggih. Matur nuwun. Aku tuh. Ya padha Mimin ya ngono. Ya cantik iki. Ning kadang kula nek mbayangke raine kono ning nek ngisore piye ngoten kula kadang-kadang pripun Lah ngoten. napa ditiliki pripun, Pak? Ngerisore nggih kaya pring petung, Pak. Pak Muji Nggih, niku jan. ngaturaken wilujeng dalu sedayanipun nggih. Pak. Nggih Pak Muji. Matur nuwun sampun nimbali rencang-rencang sedayanipun seniman seniwati. Mbok kanca-kanca ngono penak dirungokno. Lha piye to? Nggih, kula ugi ngaturaken agunging panuwun nggih sedaya para pandemen budaya Jawi menika. Nggih, sembah nuwun. Sampun kregengaken anggen kula gadah damel tasyakuran ngaten. Nggih. Menika gandeng Pak Muji menika sampun nimbali kula Mbak Mimin kalih Pak Gareng. Kersanipun raket anggenipun pasederekan. Menika Pak Muji angsal bebingah saking Mbak Apri, Mbak Mimin kalih Mas Gareng. Menika bebingah yang tidak bisa dilupakan seumur Nek hidup. bondo donya Pak Muji turah-turah. Nah, hadiahipun ciuman maut dari Mbak Mimin ya. Iya. Dereng tahu diambung banci to, Pak. Lho. Oh, niku ngapunten nggih Bu, lah Bapak. Bapak yo ngersake, "Oh, ora apa-apa, Mbak, aku nyaman." Ngoten. Kok malah nafsu. lah. Kula mungkin njen mboten saged dilem niku. Mboten saged tilem wong kesogrok jenggot. Ya nyukuri mbok ya sing resik. Jadi wis tak Nuwun sewu, menika kula mboten sah dangu-dangu mangke nelasaken wekdal. Lah kula ngaturi panjenengan mangke lak malah rugi niku mangke. Lho, Bapak Nur ya MC kondang wonten Jakarta mbok bilih ngersakaken bawa mangke. Nggih, Pak. Nggih menika ngaten badhe ngaturaken sesekaran. Nggih. Napa? Menika wasipun kangge patuladan tiyang ingkang nindakaken palakrami. Oh, nggih, bawa kagem ingkang nindakaken palakrami. Menika kala wae ingkang bibar nindakaken palakrami anak kula. Menika Ega Amalia Lestasari dalasan anak kula Alfandi Wahyu Kunjono. Kang Mijil saking pundi Mas Fandi menika, Pak? Saking Boyolali. Boyolali. Lho. Boyolali ini pundi, Mas? Kota. Oh, kota. Kalau rumah sakit? Kidul Pasar, Kidul. Oh, Kidul Pasar. Pasar. Berarti yo cedak ngono lho. Mas Fandi ki rek arep apa jenenge mbasake Kidul Pasar, Kidil Pasar. Kalino. Nggih. Bahasa Niki saderengipun tembangipun, Pak. Menika gandeng nyuwun pelok mau. pelok barang. Pelok 6. Oh, pelok 6. Pelok 6 Asmarandono. Asmarandono. Niku di anu mawon. Oh, di anu mawon, oh nggih. Gegarane wong krami
bondo dudu Menika bawa yang ngemu pitutur. Apa pitutur? Pitutur becik kagem Mas Fandi kali Mbak Ega. Lho, gegarane wong akrami. Dudu bondo. Bahasa Indonesia no, Lek. Iya. Gegarane wong akrami. Dalane wong urip bebrayan menikah. Dudu bondo, dudu rupa. Bukan harta, bukan hanya rupa. Lho, amung ati pawitane. Hanya hati. Ya. Modal ati gambuh. Arep ireng janges karo aku nek do seneng ya ora masalah. Arep putih memplak kaya kapur nek ra seneng gila. Lho kuwi ya nduk, anakku wedok lan anakku lanang wis dituturi iki cah loro iki lho. Sakniki pun dituturi kalih Pak Muji Bapak panjenengan. Lah sakniki Mas Fandi sik jenengan tresnani saking Mbak Ega niku nopone? Bagian ngendi? Mang Dumo. Kok didumuk? Apian, Mbak. Apian lho. Dadi naluri. Terus napa melih? Sabar. Lho. Ayu. Ayu lho. Piai kakung ki nek anu pamo kesel terus garwane sabar ngono kuwi ya ning ati seneng. Lho sing ditresnani rak saka sifate kuwi. Lah bagian pundi, Mas? Wajar goyang ya. Jenengan ki gila apa wedi kok? Oh alah, nami Mbak Ega. Sing jenengan tresnani saking Mas Fandi niku napane? Sabare. Oh, sabare. Oh lagi ngono ya. Bagian pundi? Atine. Oh. Atine lho, apa ati pawitane. Ati pawitane. Lah iya kok sing ngesoni seneng aku mergo udele. Udelmu bodong kok. Terus pengen kagungan putra pinten Mas Fandi? Sak pawi. Pinten rencana? Dua Rencana programnya berapa? Tunggal mau. Oh, tunggal. Mbok kalih Mas kok nek siji mambut gawe men ngancani mbokne ning omah ono nek siji ning luar negeri kok ben ning omah ki nek sing benake gendeng sesuk. Mbak Ega pinten rencanane kagungan putra? Sama satu aja. Satu. Bapak. Cita-citane putu. Pengen putu. Kuwi nek api karo Mimi cita-citane di anak pira kuwi? Pinten? Nggih, manut sing Pertanyaane pengen putu pinten? Oh nggih. Nek kula pengine nggih sak kuatah-kuatah. Wah, Ora nganti ra men iso rejo, mbae men ono kancane ning dalem. Arep ngedekne karawitan ya.
Aja niki nek kathah putu rak mangke saged Bayang ya, ngaturi Mas. panjenengan malih rak nggih. Oh, langkung nggih. cocok. Selapanan Cocok. ndawi awake dhewe, selapanan ndawi awake dhewe. Akikon ndawi awake dhewe ngono ya men angsuranku ndang lunas ngono aja. Nggih, nyuwun sewu. nggih Pak Muji Menika rebat cegap Nggih. nggih kula sampun ngaturi panjenengan ingkang ngregengaken panjenengan. Kula namung sagedipun dumugi semanten. Nggih. Mbah nuwun Pak Muji Mbok bilih wonten lepatipun nyuwun pangapunten nggih. nggih. semanten ugi kula Swanten wonten saya. lepatipun pangapunten Pak Muji nggih Lancar Mas Sama. Fandi kali Mbak Ega request lagu napa Dangdut boleh. Nggih. Dangdut boleh. Boleh apa? Ropang. Ropang Ropang. nah aku bagiannya mbak-mbak berdua tuh. Nah, kebetulan penyanyinya ono loro iki. Nah, Kalau Mas Fandi request lagu apa? Santai aja, kita sama-sama lanang. Iya. lanang kok lho aku tanganmu gratis lho, Brina. Aku kan tanganku tak Loh, simpen. iki rak padha. Ayo, Bro. Loh, ngene Mas lanang. Mas Fandi pengen lagu apa? Kok mbok Lagu sak-sake piye ta, Lek? Masa ora mudeng judule, Mas. Apa ini judul kok sasae? Sik nabo ya bingung. Napa? Sinarengan nenek. Kusuma Wijaya enten. Kusuma Wijaya. Oh iya. Iku mau Lah Kusuma niku Wijaya. mawon. Oh kan maten kok manute ram. Lah nggih ta, pokoke Bapak- bahagia selalu. Nggih. Bapak ngerjane Oke jeng miring. Pripun? Nayum. Sembah nuwun Pak Muji. Bangun Pak Muji Nggih, sehat ya, matur Pak. nuwun. Nggih, monggo dipun srepekaken. Nggih. Nggih. Toh. Terus Sembah nuwun, Pak. Menjadi nggih Pak Muji, Mbak Ega, Pak Fandi. Nggih. Nggih. Mandhapipun Pak Muji, Mbak Apri, Mbak Mimi, Nggih. penyanyine dijumenengke minangkani panyuwune penganten. Prataruna genes panggalabu negara. Kaya neng Taman Keputren ya Pak. Niki ngeten Mak Cange. Nggih, pripun Mbak Pak Apri? Muji ngersakaken saping gunung. Oh, ngaten nggih, monggo. Najake Pak Gareng. Nggih, dipun aturaken langkung rumiyin. Ayo Kang Gareng. Dikancani kali Mbak Solekah. ayo. Oh nggih, saka bintang tamu Solo 3 nyadek nggih. Monggo jeng Solekah kepareng jumeneng. Kok gak Sampai- ditandai dangdutan kita Wis pinengku garwa sakniki berhijab. Aku kok kudungan disengeni mbokku. ora. Napa? Lah kula lanang kok Oh. jilbaban. lanang karo jilbaban. Ayo nek bengi ya Berarti wedak. pecisan. Pecisan. Oh. Iya. Jis, sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih wilujeng dalu jeng. Sehat Nggih. selalu. Amin. Wah, Nggih. ndang laris lali. Wah, yang mboten lali wong niku nek ora ditemokke Mas Muji jan penganten anyar Mbak Apri Pak Mimi. Jilang Iki lak nganten anyar iki. Ora paring dawuh yo an kok. Lho, paring dawuh ajeng sowan malah panjenengane tindak Jakarta. Lah aku ki nang omah nganggur ora mbok kon. Nganggur teko ora nyumbang ya. Iya. Sing butake Iya, sing iya. rada enem ora nyari ketuan kok, Pak. Dipangane muntir apa ya. Wis Nggih. diterimake ning omah nganyam gedek. Matur nuwun. Lho, nang dia disyukuri lho, Om. Iya. Sing penting kan menghasilkan. Menghasilkan Dan halal thayyib. lah, dan menyenangkan. Iya ta, Om? Wis ora ketemu kowe iki. Iya, Om. Untumu malah gede-gede. Loh, lanjutan pala hompong tak kabeh. Aku mbak ya digrayang kaya Mbak Solekah to, Mak. Ora sudi. Kok sia-sia lho. Ya wis. Ya caping gunung. Nggih. Bawanipun Mbak Nggih. Solekah. Nggih, monggo. Dijenggleng lho. Nggih. Mas Pak Gareng. Pak Gangreng jatah jenggleng aku Jenggleng. jenengan. Joget. Karo Kali Bude Mimin. oh, nggih. Nggih. Jegleng Telu lho, Om. Jegleng bakso sik. Wis kabeh aku tak Enggak. jenglengi. Saben bengi Disi. nyawa Siap lho, Pak. Lek. Karo Mbak Sol mantep. Langsung. Pokoknya pilihanku. pilihan. Saiki Tengah, Apri kok. ganti Apri dah Mary ya Nah, dijegleng. sekarang Dek Apri. Yen memajang. Alah. Yen memajang
memajang. Hop. Apa, Pak? Iki coba, Mbak Jan, memajang ngono karo goyang coba. Aku Yen memajang tuh. karo goyang. Wani piro? Wis to, tak rungokke sik. Wis kanggo bar kanggo goyange ya. Yo. Aku goyange ora tak dudohke ning kene yo. Lah, iya, Khusus iya. bojoku kok. Wong aku arep ngrungokke ora nonton kok. Yen memajang. Yen memajang. Yo. Iya, Pak. Yen memajang. Apa, Pak? Suarane Piye, beda piye? dhewe kuwi. Kalau suaranya piye? Iki mung meneng wae mung kresek. Apri? Kowe mung kluduk. Nek dedek Mas. Yok. Garengi kulino testimoni ngono. Hameng karo janur kuning. Janur Penak. Aku Mas. Aku beda. Bagian kok garek ampas tok Mas. Kaya mbubrah lincak. Wong kok lincak lho Mas. ya Bu Soleka. Kaya mbubrah lincak. Wak. Kembang wae. Ae jengleng bojomu. Bojomu. Kono. Aku ya pengen dicemlang lho Mas. Halo rasa kemayu. Pati takok lho bojomu. Celak gatel. Alah iya Gusti. Mbak tukoke selep ngono. Iki tenan aku karo kira iso nglalekke. Lah piye? Ada kenangan sendiri. Pasuryane persis Kaya sapa? marotuaku. Walah. Aku pacarmu dhisik nomor tuwa. Mong karo janur kuning. Sampene jane jamu urung to Mas, nek karo aku kok ora tau tekan gone to Mas. Jamu pa urung. Sik, hancang-hancang. Wah! Telung. Piringnya pecah. Pecahke piring kowe. Aneng Solo dijamu. Kudu pecahke piring. Ngomongane Sulikin ora penak. Piye? Lontek kowe nu. Piring matane. Omong jeglenge kok korban piring. Piye ora sida jenglenge? Wis kok. Wis gila, Pak. Malah muni kono. Sulaya. Walah. Kembang Wae. petan. Aran. Milion jengleng di bebas. Nganti subuh ngene iki. Arep sak penake arep jengleng sing aku keneng, Mbak Solekah keneng, jengleng penyanyi sing ayu-ayu ya keneng, apa sing sinden buri-buri ki ya kena. Ndang tutono kecelakaan. Iki lagi nyambut gawe tum-tumane wong kok iso. Wong iki senenge bubrahne anu acara. Kadek ben lho. Wit ketoprak ning Klaten kae. Oh iya. Apa nek kene lagi gandrungan kok kene bawa ora leren-leren. Guna Isane marem iki tok. piye? Kok kaya wong arep benake meja. Ratak-ratak. Piye balane ndang gentung-gentung. Alah mukidi karo Slamet Jagong. Nek wong tua sing penting tekan gone kok rasane kon lakukan kreasi ngono lho. No. Lah iya. Arek atraksi sing nek niku ya ora tekan. Heeh wis tuwek iki wis sak mlakune wae. Lagi iki lho aku dadi gareng kok tagenku mun. Iya iki. Wah gur jengleng. Kayak taline pedhot. Wah gur jengleng. Mbok iki mari kaene lunyu.
Mbok tuku kain. Kain saten. Oh, tak tukoke katun gelem piye? Gelem. Gelem. Seneng aku katun. Putih. Iya. Konjur la ilaha illallah. Taken ku gawe taken. Gue dasarane sik lho, Pak. Lah malah didisiki yogane no. Piye? Putih-putih. Ayo Mbak Sol. Sal. Saline. Pacitan Om. Ayo. Pacitan. Yo. Perang. Yo, perang. Janoko karo Sakil. Wah. Pop. Kuwi perang apa nafsu? Perang kok malah ayan nih piye kowe iki? Tak kandani. Wah, wis kapak-kapane kok. Lah wong wedok aku sensitif kok, Mas. Ngene lho Mbak Apri. Pripun? Lak beksan neka-neka. Heeh. Contohnya Gambyong. Gambyong. Kuwi werdine nggo menyambutan kedatangan tamu. Tamu kehormatan Gambyong. Nih. Enek beksan sik dienggo nolak sengkala. Apa? Kuwi Bambangan Cakil. Bambang Cakil. Heeh. Dadi sengkolane Ben Sirna, Iya. bagi omole sik ditampa Bapak Mujiono sak keluarga. Terus? Nggih. Lah iki Heeh. Prahmen Bambangan Cakil sing dadi bambangane Sapa? Mimin. Mimin. Cakile. Sakile. Aku kok ra merongos. Kosik. Bos, ada-ada Bos. Ada-ada. Malah HP-nan ora. Iki ana panyuwun saka Karang Taruna. Lah ojo. Ada-ada. Ayo. Puto Pandha Kadiwisaya. Indriyaksa Balameruta. Dalana Balamerekana kang gareng kang dadi buta. Apri mimi kang dadi Janaka. Mati jeneng aku kok. Oh, mati. Loh. Oh. Tak kulput kemana keneng ini iki. Yo. Ora tedas tapak palun pandhe sisaning Gurindha Satriya iki. Apa? Cakil njur nesu. Anarkis. Kok jenenge Janaka di anarkis. Oh. Mandek Satria Mandek kabeh, mandek kabeh. Nak kula sediwa. Janaka nang kula Lalu masa Janaka loro. Gak apa-apa Janaka kembar kok. Kembar apa kembal? Artakon karo Ciluswa. Kowe omong apa keparat? Artakon karo kowe jenenge sapa? Ya sing cetha. Wong kali-kalingan untu kok. Artakon karo kowe Ciluswa. Aku kang aran Janaka. Satria saka ngendi? Madu karo sliramu sapa? Aku kasete Prabu. Dosamu kok akeh kasih Raden Putra Cakil. Kowe Raden udah sakit.
Cakile dan Kowe bangsane apa? Bangsane lelebut. Aku bangsane buta. Rupamu kok gegilani wong. Kowe Perlumu apa? Kok sapa jenengmu, Bang? Janaka. Janaka. Iya. Wah, gilani. Gilani. garenge gilane oh cici. ora nek wong pangan. cake lek cangkeme kecer. Kowe sapa jenengmu? Aku apa jeneng Abimanyu. Anek Abimanyu. Apa nek wayang jenenge lali. Abimanyu anake Janaka. Abimanyu Janaka ini kena tandane kowe balio. Eman-eman bagusmu. Amarga jalma mara jalma mati sapa sing wani karo aku bakal sirna marga layu. Ora ngurus. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Takon tindakmu muda sumber nyawamu kowe. Cakile keloloten. Oh. Oh. Mati dening aku. Loh. Waduh. Iki tenanan. Ya bengi iki korbane gareng kowe. Wes rambute entek botak dituthuk nggo. Mbah Gareng tadi korban. Sukimin iki tau melu Ngambil abah. Atau fragmen. ora kulino wayangan. Lah apa Loh. Nutuki kaya apri ki mau. Ngene-ngene kan ra lara. Kowe ngene lho. Lara tenan pisan. Dibales. Males. Iki sore iki. Sing dituthuk iki ngono kok. Lah iki. Lah wong mungsuh kan ya mripate Lho kudune ra ngene ya, Pak. Masa ngene. Iki malah luwih lara. Mustakane Mbah Gareng gosong. Ora cocok. Maaf ya, Pak. Wis saiki wis rasa nganggo gaman, tangan kosong. Ora. Wis rasa Rasa gelut Kelakon maksudke. kelakon sirna marga layu kowe. Saya perang meneh iki. Neh to, urung rampung to. Gus talah, ora mati-mati caki. Neh ora Om. kowe sapa? Aku diusek sukime. Lha ora mati-mati cakile kok. Tak kandhani. Ali-alimu ki sok yen nguseki copotan. Panas kabeh. Alah, golek sego samplokane kok babak bundas raine. Rai tambah mustaka. Ketoke ali-aline ora Mas. Bintang tamu kae mepet banget. Lah piye? Apa nek ali-ali Mas kok pedotan iki? Kok kowe le tuku Shopee kok. Maaf ya, Pak. 12. Ora apa-apa. Sok barenono neh ya ben kopiar. Nadya. Kok tekan kono. Apa ora beneran. Panas odyan
janjine piye las janjine kepiye jangan sok-sok Semepet-mepet. Ora. Iki rombongane Ki Dengung iki sing paling seneng dhewe. Apa? Sing paling seneng dhewe. Sing lemu dhewe iki. Ora, Lah, sing piye? nabuh apa, sing peran apa. Ya sing nabuh kendang. Ora. Lah sapa? Girong iki sing paling seneng. Sing ndi? Pak Dicilikon. Uripe ning omah piye meneng kene ketok seneng lah keplok-keplok terus. Lho gaweane pancen keplok kok. Pak, Eh. kowe iki karo bojomu ki jane sayang apa ora? Sayang. Yo nek sayang ki jane karo disayang. Ora, aku ora gelem nilakani. Kasih sayang iki tenanan. Remuk ben aku dhewe. Ora, yus. Mane-mane pupur iki awon kok. kok awon Sing nggon make up lho. pon. Oh, jare wagi. Panas sedan aling-aling. Moji. Cepeng. Gunung. Yo, Reok reok reng. Yo. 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 Rasa nganggo budang ganong iki. Yo, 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 yo. As. Napa reng? Lah anu Mas wis Kuwi ditakoni Mbak Apri, Mbak Mimi takoni iki. Mas Gareng. ora lah. Jarane wis tuwek no. Aku tuh gareng. Lah nek Oh, dudu Gareng. Gareng ki sapa ta lek takonono coba. Sampean sapa? Udu Mas Gareng Moji-roji. Aku tutu gareng moci. Lah terus sampean sapa kok tekan kene iki ngopo? Aku Kiai Tentrem sing nunggu kendang. Loh, Ya tetep sing Lho, Kyai tentrem kok jenengan angslup wonten jiwa ragane Mas Gareng niku enten apa? darbe pamrih apa? Aku mung ndongakne sing kagungan kersa. Pak Muji. Pak Muji. Pamuji ana sak gotrah kula wangsa. Sing duwe gawe muga-muga lancar nek alangan. Amin. Nanging pamuji ana nyepelekne aku. Lho cepeleke pripun tambah tentrem? Ngon kendang ora dicepaki apa-apa. Lah jenengan ngersake napa? Kelangananku kopi pahit. Kopi pahit. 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 Kalih Kopi pahit gulane didhewek. Oh nggih. didhewekke gulane. 10 kilo. Ki demit apa rampok? Ya muga-muga lancar sik kagungan kersa. Amin. Nggih. Para yoga Pak Dalang sak rombongan tambah laris. Amin. Sehat walafiat. Amin. Warga masyarakat ana ing Onto-onto. onto-onto kene paringi panjang umur sehat walafiat. Amin Mbak Tentrem. Apa? Jenengan enggal medal mawon saking jiwa ragane Mas Gareng. Mesake. Aku iki gelem metu yen enek sik piyayi nyedak aku. Oh. Oh nyecitan. Pak Mujiono kok nyedak ndemok bathukku aku tak ndang bali. Demok bathuk. Demok bathuk iya. Sarate. Syaratnya pokoknya ndemok bathuk aku terus bali. Oh ya baca iya. Coba Pak Mujiono. Mangke demok tok. Didemak. Demak. Syaratnya didemak tok ya. Iya. Weh Pak Mujiono. Pak Mujiono. Pak Mujiono, magecek bathuke niki, Pak. Wong didemok bathuke dikecek. Oh, didemok di. Mriki Pak Muji Yo, yo, sakesake yo, Mas yo, yo, Gareng. Yo, geret. Mboten Ayo. usah sangu Pak Mujiono wong mung pengen didumuk. Nggih mau. Ae, Ya lembe OTW. Alon-alon. suwe men ora. OTW ki apa? Aja takon wae. Ayo wis, iki piyayine wis nyedak urung Pak Mujiono. Mugi-mugi Nggih, pripun Mbah Tentrem? tutuk anggone momong putra wae. Manyedak mriki ampun. Oh nggih, kula niku wedi nek cerak-cerak. Kula
ajeng wangsul mang demok bathuk kula nggih Pak nggih. Anu nyuwun ditungkak. Didemok Pak. Nggih acur ditungkak. Mang demok bathuk kula. Kula mirengke ke ngaji mriku iki njaluk ditungkak ngoten apa. Niki didemok bathuk kula tandang wangsul Pak. nggih. Mugi keluargane sehat walafiat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat waras nggih. Nggih ngangge lemek raketang pira. Oh, dagelan dermis. Nganu mawon mang mendhet piyambak niki teng kantongan ning delalah kosong kabeh niki. Poke woh Pak. Demit dremis ngono. Sing Salah penting Pak, jenengan lancar anggen Amin, amin. Putra-putrane sukses sedaya. Amin. Kula kala wingi nggih ten Musuk Boyolali ndongakne ngoten sing kagungan kersan engkaki kula 300 Pak. Oh nggih. Mengke panjenengan malah mboten ming 300. Nggih. Nggih, kula aturi pinten nggih sing riyen pun pinten niku? Kurangane lah wong Pak Muji luwih pinter lho saka jenengan kok Ampun ngomong-ngomong pun lunas. Nggih Pak. Nggih. Rahayu sing nanggap, rahayu sing ditanggap. Aku tak Amin, bali, amin. tak bali, tak bali, Nggih. tak bali. Sembah nuwun Pak Muji. Nuwun Pak Muji. Nggih. Ora Nggih, Pak. lancar Pak. Amin. Ah, ora kasil. Rayuane kurang maut. Ora maut piye? Lambarane Tapi pun Ora ngene arep-arep apa ta reng? Lah kowe wis lunas. malah direwangi ngantek pasuryane kok Ya. senso ngono Mas. Matur nuwun Pak Gareng dibacut ke Mbak Sol kok gek nanjake kanca seniwati sanes. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mimin, Mas Gareng, Mbak Soleka. Nggih. Niki wau ugi wonten panyuwun saking Karang Taruna nyuwun lagunipun Puspita Nala. Nggih, Nggih, tapi mungkin gunung kaos. menika. Nggih. Lho Pak. Pak Muji. Ah. Oh, Mas Ikhwan sing wonten Australia. Oh, nggih. Nggih, dungane apa reng? Wedi. Matur nuwun. Mas Ikhwan matur nuwun. Lah gila iki malah. Niku putrane Pak Mujiono sing bajang Niki niku kan Om. jenengan Mas nggih. Leres. Kok mlayu enten napa Mas? Oh, nggih. Kula ngaturne matur nuwun kok mlayu. Oh, nggih. Nggih, Pun. Nggih. Gila. Ngastane pelayaran Pak kae. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mimi, monggo dilajeng rumiyin.